Ganti tapi ora enek sing ngori, enek sepir cepotan. Cepotan seperti operasi baut kok bengkele. Ora bat ya. Iki ke ora enek sing ngori sinil ngono ya. Terus diganti sepir cepotan. Lah iya, maksudnya kok bengkel iki rati baut apa piye? Ora bat piye. Ndak dilem. Yo dilem yo dibati siset to. Apa dilem upo to, Mbah? Kok dilem apa piye? Iki ke sepir cepotan, ora Lah enek iya. sing ngori sinil ngono lho. Maksudnya lek baut kan ora cepot-cepotan, Mbah. Lah kadek ngono dilem piye? upo berarti. Dilem upo piye lho? Layangan apa kadek dilem upo karepmu iki? Berarti sesuk nek balik bengkel Mbah. Yo ora yo pisan kuwi lho. Lah lek cepotan bolak-balik bengkel. Iya iki ora enek sing ngori ngono lho. Enek sepir cepotan Lah iya iki. jaremu cepotan. Lah iya to. Ora rati baut. Ora dibaut piye to kowe iki? Kowe kadek ruwet kowe iki, ruwet tenan kowe iki. Jaremu piye to, Mbah? Ki maksudnya piye? Iya, iya. Iki atas nyervisne tas dadane motor ki lho. Iya. Oh. Iki diganti sepir cepotan Lah sing ori iya. ndek eneng ngono lho. Maksudnya kok gen wak motor ucul. Tuntang Ucul piye to kowe? Lah jaremu cepotan, Mbah. Iya. Lah iya sepir cepotan utuk uri sing uri surinil ngono lho. Glundung ning ratan. Glundung piye beh jan. Akimu lho, aki